Nah, padha ngopi sik. Aku ki meh melu UFC. Kuat ngangkati kecik. Lah kuwi kepanjangane. Ora melu main to ngopo melu ngopi. Kuti mate fitting. Mas Nur, Mas, kuat angkat kecik. Dadi kono ndang iki. Aku ora. Ora oke. Engko ora kuat angkat kecik lho. Aku wis mau. Apa ya? Monggo. Sing kecik iki saka peton nangka. Peton kuwi saka. Aku ngombe jamu produksine kecik. Mas. Opiye to? Mas Nur wekah ya wis ayo tindake dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Ketok-ketok ya suline ora perkasa. Perkasa tenan ya ora butuh jamu. Alhamdulillah seger tenan. Lho opo coba? Aku ngerti ngopo ki ngombe jamu. Paling ki dikalah karo aku to. Saiki meneng sik urung ono tak kandhani perkara penting iki. Ketoke wawasanmu soal jamu cek kurang, Mas. Mosok wong lanang ngombe sari rapet. Modar kuwi mengko bakal bola-bali ning kolah.